sajang kepe prayogane ditambah salat sunah salat sayekti ngadoh tumindak munkar terus magrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunah iku ngono gendinge pepeling padha karo ngelingke lah elingo karo sing kuwasa elingo karo sing gawe urip sejatine manungsa ki ibarate mung mampir ngombe ayo padha tumindak sing becik tumindak sing ala ayo disirnakno tumindak sing becik sing apik ayo padha dienggo sing elek padha dibuak contone sandal japit takok contone barang wis gedhe ngono iso takok contoh alhamdulillah wa syukurillah bakorokah barokallah Kang Mas wah lah ya to iya penontone jan luar biasa kena diajungi jempol ora kaya bengi iki bitingan luar biasa lah sing teng mriki nuwun sewu wong bitingan seneng do meteng ya Dik ya lah apa wong bitingan kok seneng do meteng iku manggon ning peteng niki lho. Ning petengan. Lah ya meteng manggon ning petengan. Nah, iki kok alhamdulillah tenan lho ya. Hayo kaya kagem bapake sing teng ajeng. Ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketoke wonge ya akeh tapi sing jawab kok ora ono. Lah kowe marai nek salam kurang enak, kurang fasih. Oh, bong salame kok kurang enak, kurang fasih. Gajal aku engko nek sing jawabe rak kathah sanget. Iki kok ya. Jal, nyuwun sewu kagem panjenenganipun Bapak Kere. Adek Kere. Lah iya adek nyuwun sewu. Maksud iki nyuwun sewu iki mertandakno amit utawa unggah-ungguh. Unggah-ungguh ya ora ngono. Lah unggah-ungguh piye? Nah. Lagi omong nah nyuwun sewu terus kandhane kok nek pengen sopan iki ngene sik lagi omong iya angel ya kandhanane saiki nah persis wong bendo ya lu jare kon ame iya kok nek pengen sopan iki ndodok nah ndodok dadine iki wong nek disawang iki gen ketok pantes lah tangane iki sing kiwa nggo nyekel mik. Nah, sing tengen ajokno. Balik lah. Ndah ngomong terus separing-paring. Kan campuk kan ngemis ya. Kan campuk kan ngemis. Ora ning aku nyapa. Kowe kok iri karo aku. Muga-muga sing jawabe salame kula sedaya kemawon warga Bitingan mugi ya diparingi gampang anggone golek rejeki amin Allahumma. Diparingi rezeki halal barokah amin Allahumma. Jamaah. Oh jamaah. Ndak awak dhewe iki turunane Ustaz Maulana iki. Aku rung salam. Iya ndang salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nggih, perkara atensi engko dikeki. Emoh. Yo gelem-gelem. Emoh. Lah aku terus piye? Ora gampang kok jenengan. Aku gumun. Apa? Lah gene nek kowe sing salam sing jawab tek akeh. Lho, mergo kan piyai mriki kan ngerti. Apa? Sapa ta sing putune Mudin, sapa ta sing bapake golek iwak tirik bendi? Lambemu bosok.
Aku iki lho ora ngerti apa turunane Sunan kuwi yo sembarangan omong karo wong macem-macem. Kowe turunane Sunan Kalijaga. Ora. Sunan Bonang. Gak. Sunan Kudus. Apa kowe iki? Sunan Giri. Ora. Lah Sunan sapa? Aku iki turunane Sunandar. Alah. Pak Amit jeneng Sunandar. Oh, aja kok. Ngono mbok pamerno lha wong aku sing putune wali aku ora sombong lelit. Wali songo. Lho sing ngomong sapa? Lah kuwi wali. Ora. Wali sapa? Walidi. Alah nek ben esuk golek kodhok kuwi ya. Lah Sunandar ora kudu njaluk. Tapi ora apa-apa Dik, aku seneng awak dhewe munggah metu dagelan sedelok gendenge pepeling. Ibu-ibu do ngrasani aku ya krungu. Rasane apa neh? Dagelan loro iku nek tak mat-matno kaya bocah kembar jare ngono. Sorry ya. Aku mbok kembarno karo kowe. Aku mah takoki ibuke. Dagelan iku tak sawang kok sak emperan kaya kembar. Terus aku ngene. Apa? Pancen bener kok, Bu. Nek kula kali Mas Temon niku anak kembar. Kembar kondi ngawur. Kowe karo aku rak tunggal dulur to. Jere sapa? Lho iki ceritane mbok mbiyen. Kowe karo aku ki anak kembar. Lah ya to? Padha mbok ning dhewe Pak. Padha mbok ning dhewe Pak. Iya. Oh dulur asu kowe karo aku iki. Iya asu nyatek rayem. Jenenge padha mbok dhewe Pak iku dulur asuh. Aja cedak-cedak muncrat kowe iki. Dulur asuh tak dudohno. Jaman ceritane mbok biyen nalika jaman semono. Iki omong aja anggir lho kowe. Lho lair nang biyen sik aku to Mas. Aku iki tuwek kowe. Tuwek aku. Lho. Ceritane mbok jaman biyen tak critani rungokno. Iya. Jaman biyen mbok ki ayu-ayune wong ana ning desa Mbitingan kene. Mosok lho dikandani kok ora terus percaya. Mbok ceritane mbok jaman semono ayu-ayune wong sak tlatah Mbitingan kene. Lah terus delalah mbok kenal karo bapak ya ta? Delalah bapak kuwi pegawe kecamatan. Weh, dadi bapak mbiyen iki pegawe kecamatan. Pegawe kecamatan rabi karo mbok genepe 2 taun. Alhamdulillah mbok mbobot. Terus ya ta? Sangang sasi 10 taun. Lambe bosok Wong bobot tok ngono suwene metuak brengosen piye. Wong bobot iki pira? Sangang sasi 10 menit. Kok res, kok sithik. 10 dino. Sangang sasi 10 dino. Mbok bobot meteng gedhe lair jabang bayi cengel. Delalah metu aku. Nek aku anake pegawe kecamatan. Jimbiani ngono. Berarti aku turunane pegawe iki. Ora. Rikala jaman semono ki lair cilik, delalah bapak kena musibah. Kenapa? Bapak kapundhut kersane Allah. Gusti Allah Subhanahu wa taala bapak mati. Lho, ora nyono ora ngira mbok mergo sayange banget tresnane karo bapak. Mergo ndek anak cilik lagi 2 taun aku, bapak ninggal mbok keloro-loro anggone mikir bapak. Mbak delalah mbok stres kok, Mas. Mbok stres anggere esuk ya ning pasar Mbang. Nek ra ngono ning tumekane pasar Galdawa. Gara-gara kakean mikir mikir sangket banget bantere. Ya nggawa daftar suwek-suwek menawa ndak nasibe mbok Mas. Udan-udan jam 3 esuk, mbah dastere sapa suwek-suwek dienggo mbok, delalah mbok ning nggone pasar Galdawa, jam 4 anyep-anyep, mbok tumekane turu ditekani karo wong bento lanang. Ngono ha. Pikir aku ora genah. Wong bento lanang jenenge wong bento karo wong bento demenan nek ora masak. Ora entuk. Lah wong bento lho. Mosok wong bento didemeni. Lah wong bento pengerti dosa. Oh iya. Lah ya mbok didemeni karo wong bento delalah sangang sasi 10 dina. Mbok mbobot metu jabang bayi. Ora genah. Delalah metu kowe. Oh. Nek aku anake pegawe kecamatan, nek aku anake wong bento. Ora padha mbok dhewe Pak tak critani. Matur nuwun ya. Aku anake wong bento. Iya. Matur nuwun. Ora ketang bento-bento lah wong jenenge wong tua iki aja didak sia.
Kira ngerti piye. Apa? Aku rene iki mau masam gak petukan wong bento nek jaman saiki tak kandhani. Wong waras kuwi malah pinter wong bento. Ate ana wong waras cek pinter wong bento. Alah saiki nyatane bukti fakta nyata. Heeh. Bocah nggerdo nyekel HP do ning sorwit tak mesti do guyang-guyu dhewe. Iya tarai yo korban media sosial. Lah yo gak malah nguwe wong stres ora ana kancane guyang-guyu. Iya. Pinter iki wong bento. Wong bento cek pinter-pinter. Aku petukan wong bento sedina iki mang 3 lho. Akeh meneh. Pinter kabeh. Masa sing pertama Ning pasar Galdawa. Lah terus Tak takoni. mbok takoni piye? To wong bento. Kono jawab. Iya. Iya wong bento. Bento Dik. Iya. Kowe ngerti apa ora to wong bento aku? Bisa. Kewan-kewan apa sing sikile loro aku? Jawab. Jawab piye, Mas? Pitik. Pinter ya. Pinter wong bento pinter. Kewan-kewan apa sing sikile loro? Pitik. Apik no, Mas? Pinter. Sing nomor loro petukan ning suntri ya. Petukane terus piye? Rambute ruwek-ruwek. Wih, Katoke dawa seh. wih. Tak takoni. Mbok takoni neh. Heh, kowe wong bento ya aku. Heeh. Kono malah nyentak kowe. Iya. Kaget aku. Bento e. Masalah. Wong bento mbok takoni jawab. Jawab. Masalah terus piye, Mas? Aku ape takok to bento aku. Jawab. Kowe ngerti apa to wong bento? Kewan-kewan apa sing sikile papat? Iya, kono Jawab. Jawab. Sapi. Wong bento ra ya. Ra. Pinter ya. Sing nomor 3 petukan ning kene aku. Ono mang siji ono. Wong bento. Wong bento. Kali bitik Ning bitingan ono. bitingan Siji ono siji. Petukku yo awan mau lagi. masa Tak takoni Dik wong bento kuwi. terus. Heh, wong bento aku. Kewan-kewan apa sing paling gedhi? Kupinge gedhi. Duwe telale kono iki menengah ngoh. Ngene mikir suwene mbah. Kowe ngerti apa ora? Ora. Apa? Gajah ngono, Dik. Iki ketoke. Kono. Anake pegawai kecamatan yo gendeng. Oh, Gajah. bento yo iki modele yo ngono plong-aplong ngono kuwi yo. Yo iki. Yo iki. Piye? Anake wong bento iki yo bento. Kewan apa kupinge gedhe duwe telale. Lah, gajah. Nah, iki tenan sing bento. Aku mbok darani wong bento ya. Ora ndarani kok. Ora apa-apa tek aku mbok darani wong bento iki mang aku entuk WA saka bapak kami tuwa. Ana apa? Ana pasien wong lanang kabur saka rumah sakit jiwa. Dadi golekan. Nang kene. Wah, saka kepolisian medun saka desa. Ya. Ayo to, diumumno sapa wonge sing ngerti posisi wong bento lanang kuwi. Nang kene. Wah, pengumuman iki bahaya iki Lah ya bahaya. pokoke angger ditakoki wong bento kuwi jawabe mesti ora. Ora. Pamane kok kowe omam ndi? Ora. Gak iso omong liyane yo. Wah, jawabe mesti ora. Lho, Jenengem sapa? Ora ngono. banget strese iki. Omam ndi? Ora ngono. Kira-kira kowe wis roh wonge ora? Ora. Lah, iki sing digoleki. Monggo Pak kami Sik. Pak. Sik. Niki tiang bentone sampun teng dhuwur panggung nek badhe dicekel. Tak juwo tos kowe. Aku kok mangkel. Maksudem piye? Lho, sing digoleki angger ditakoki jawabe ora. Kowe roh wonge ora? Ora. Lah iso kok angel. Monggo nek badhe ditaleni tampar, Bu. Roh. Apa? Roh wong bento. Iki kok ya wis ora dadi ngopo, iki mang ana jalukan Apa neh? ketoprakan. Aja lali. Ya, Dongakno sik. didongakno kagem panjenenganipun Mas Manten dalam Mbak Manten, mugi anggone nyanding bale wisma dadosa temanten sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal diparingi putra lan soleh lan solikah. Amin ya robbal alamin. Ana suwunan saking Apa? panjenenganipun Bapak ingkang pengugati Jalukane lakonan toprak. toprak nanggap toprak neh iki le. Lho ora dadi ngopo no, Dik? Prahmen Pramen judule. suminten edan. Lho, Iki dijikuk separuh wae. lah terus Aku sing dadi Dipjo Ngalim, kowe sing dadi Subrata. wah lah aku anggere lakon ngene iki ndasu ngelu kok. Iso apa ora? Maksude awak dhewe gen iso mimik wajah ki ben pinter ngono lho.
catur segala umat mimik wajah, mimik susu kok umat ngono terus kowe. Mimik wajah iki ekspresi, Dik. Aku dadi Subroto. Berarti aku ganteng yo. Ya, aku Dejo Ngalim. Ya, kene saya tak jiko alate ya. Aku dadi Subroto. Subroto. Tak jiko alate. Iya, ya. Nah, tak jiko alate aku. Kene sik ya. Gen dijupukno wong. Iya. Lakon nok ning kono kene lakon terus Aku Subroto. Ndekne Tibyo Ngalim. Tak jiko alate ya. Ndak iki piye? Apa Dik? Apa le? Ora ono wis. Apa? Kowe mang rembug apa wong ben to Kene ae. Mbok. Gue ambil tak sewaduk bledos lho. Lah aku ora mau apa-apa kok ngambleh. Dejo Ngalim Subroto. Aku dadi ceritane Subroto iki piye? Subroto arep didapno marang Suminten. Oh, aku apa dirabekno? Bisa ngono. Aku terus piye? Aku gelem apa? Alah nek Subroto ki yo ora yo moh ngono. Mergo Suminten ki wong ora duwe. Mergo Suminten wonge ra duwe. Aku anake wong sugih ngono. Aku Subroto. Aku Dejo Ngalim. Tibyo Ngalim. Oh. Aku Subroto. Iya, aku macak piye lho? Ya wis ngono ku ah. Oh ya wis. Wis kaya Dejo Ngalim murung aku. Wis. Tibyo Ngalim. Iki ndak lara kabeh ndak kuali. Ndasmu iki terus gak krasa. Nganggo piye? Nganggo ngene ra iso ngono kok. Oh, tuncepno ndasmu. Ora lara piye. Iki kok ya. Pas. Pas ngene. Lah. Tak jiko kursi aku. Kowe Subroto ya? Aku rawuh rene. Bisa no iki kok ya. Bisa. Kowe tak celuk. Ya aku mau celuk. Subroto putranipun Rama sing bagus dhewe. Subroto. Oh alah anakku jebule kupinge jublek. Subroto. Iya lali. Jenenge Subroto. Elengku aku temon kok kowe iki kok piye? Bocah kok goblok. Kowe tau ketoprakan apa ora? Gak. Aku dadi gagah. Iya. Ana Subroto kok begenggek mlakune kuwi. Goblok iku lho. Kowe tau ketoprak ora? Piye kudune? Nek ora tau ki omong tak warai. Ora tahu aku. Ketoprak kok Subroto kok mlakune kok. Iku ngenyek jenenge ngenyek nek ngono kuwi. Subroto ya sing gagah. Mlakune. Oke. Subroto. Nggih Rama. Aku rung muni kok mbok jawab dhewe. Bocah goblok. Subroto putranipun Rama sing bagus dhewe. Injih Rama. Goblokem sing guyu aku. Sing guyu aku iki kok ya. Gak oleh guyu aku. Subroto injih Rama. Mestine kowe kaget. Kaget aku. Mestine atimu rasa deg-degan tak timbali wono ing Kadipaten Trenggalek kene. Deg-degan. Bener kok Trenggalek? Trenggalek apa Mojopahit? Mojopahit ndasmu. Trenggalek ya. Padha ae aku toprak anyar-anyaran. Ndak Rama matane ndledek ngono. Dadi Rama kok iso ndandang ngono. Kursi dijongoke kok murut. Kuwe sing aleh kok. Injih Rama. Rama nang ngantuk. Jole ora turu wae. Subroto. Inggih Rama. Umume anak karo wong tuwa sing mangsul iki ya alus. Lah aku mbok sentak. Katimbalan dawuh Rama dalem. Katimbalan dawuh Rama dalem. Subroto. Inggih. Mestine kowe kaget sawetara ya. Injih saestu kula. Tak timbali Aku ngomong kok. Ngecewes lambemu. Injih kula kaget Rama. Janjane wonten wigati napa panjenengan kok apa ya? Kok madosi kula ana ing nggone Kadipaten Trenggalek kene. Kok ngedusi kula? Ngedus untung bledas kono. Ngadosi kula Rama. Mestine kowe kaget ya. Kaget dong. Deg-degan hatimu ya. Deg-degan Rama. Aku wis rumangsa Bapa Rama ki wis sepuh. Lajeng
Bapak Rama ki wis sepuh. Nggih. Aku duweni kekarepan Le Subrata. Nggih. Rai mane boten tapi tak sepaduk tenan lho. Aku nyawang kowe suker. Inggih Rama. Subrata putranipun Rama sing bagus dhewe. Rak ora kleru to Rama? Lah ora kleru to Rama? Lho, walek endasmu. Rak ora kleru to Subrata? Kita bali ana Trenggalek kene. Janjane wonten wigati napa? Napa kula niki nggadahi duka Rama? Kowe ora nggadahi duka Le. Kowe ora nggadahi keluputan. Lajeng kersane Mergo kowe panjenengan Subrata wis gedhe, Subrata wis wayahe bali omah. Lho maksude apa kuwi? Kowe arep tak jodohno marang Suminten Subrata. Loh, Kita dhawuhno marang Suminten gelem saguh apa ora? nyuwun pangapunten Rama saestu. Kula sampun nggadahi katresnan piyambak Rama. Kula sampun nggadahi katresnan. Kula mboten saged nen jenengan niki badhe njodohke kula Rama. Kula mboten saged. Piye? Mboten saged. Kowe ora gelem? Mboten Rama. Subrata, Inggih. Mboten. kowe ngisi-ngisine wong tuwa, kowe ora gelem Subrata. Gelem apa ora tak jawabno marang Suminten Subrata? Gelem apa ora? Waduh. Atemu tutuk aku iki. Subrata, Nggih. kene ya. Kene ya. Nggih Rama. Kowe wis wirang-wirangno jenenge Rama. Rama ki Bupati Trenggalek. Nggih Rama. Aja nyanyano Rama ketak dawuhno karo Suminten gelem apa ora? Mboten. Ora gelem. Mboten Rama. Kula sampun nggadahi katresnan Rama. Mangke kula mboten saged nresnani. Kowe kleru. Kowe kleru Subrata. Mboten. Kowe dadi bocah kudune iso nyembulih marang wong tuwa, iso mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuwa. Kowe iki uripmu tak penakno tak jawabno marang Suminten gelem apa ora, saguh apa ora? Ora gelem. Ora gelem ge Subrata. Subrata mateni wong sih. Aduh Rama. Gelem ora? Kula mboten. Ora gelem. Sik. Gelem ora? Waduh. Sik. Iki ketoprak apa mateni kancane kowe? Dipjo ngalim. Lah mbok ajar pelang-pelang karo Lumrahe bapak ngepenakno urip kamulyan, menakno anak. Lah anak dipenakno wong tuwa ora gelem. Atik aku walek-walek. Aku sing ngenekan. Kowe sing ngono. Lho iki mono aturane ijolan piye? Pelang-pelang karepe dhewe kok. Aku Subrata. Aku Debyong Alim. Ya. Kowe mau diarus ah. Iku mbok nggo apa? Wis to kowe sing penting Subrata Aku mengen tok kurang nggo kentongan kok. Sing penting kowe Subrata, aku Debyong Alim. Ora usah protes go. Ya. Modar kowe. Subrata. Rene ngger. Katimbalan dawuh Rama. Lungguh. Kowe lungguh apa ora? Rama dalem. Piye? Rama sajake tak sawang-sawang pasuryane kok tambah nom. Goblok nek masang kolok ngene lho goblok. Waduh. Lho aku tembok ploro. Gudak. Iki kok ya. Lungguh. Kowe ngerti apa ora, Subrata? Kula mboten ngertos Rama. Apa karepku kok kowe tak timbali mara kene? Mara ngendi Rama? Mara mbitingan. Kok mara mbitingan iki piye ta? Iki kaya mara Kadipaten Trenggalek. Ayo. Kowe mara Kadipaten Trenggalek. Iki ngono janjane ana sing tak karepno Subrata. Lah lajengipun kekarepane Rama pun
Yen punapa? Ngene ya. Kowe wis mancik kadewasan ya wis wancine kowe iki rabi. Rama duweni senengan sapa sing bakal dadi bojomu ya sapa sing bakal mulyakno Rama. Kowe ngene ya Gus. Kudu gelem tak dhaupno karo Suminten. Oh, kula badhe dipun pasangake kalian Suminten Rama. Moyo Kula badhe didhawuhke marang Suminten. Iya. Kula purun Rama. Lho. Sa. Sik. Rama. Gak. Kula purun Rama. Ucap bento. Rama matur sembah nuwun sanget pangapuraipun Subrata matur sembah nuwun. Tak idoni kowe lho. Kene lho lungguh. Ceritane kowe moh. Goblok kowe dirabekno penak are moh. Ceritane ngono. Moh Rama, kula purun Rama. Saiki iso. Kula purun Rama sembah matur nuwun pangestunipun Rama. Tawarai goblok. Kula purun Rama. Moh, kowe moh karo kowe moh nek didhawuhno moh, kowe mergo duwe senengan dhewe. Ngono jajal kowe sing dadi Subrata. Cegendeng. Aku tak dedung alim. Tak warai. Ya. Bocah goblok ngono ngetoprak kowe. Ngono kok dadi ketoprak lakon gak mudeng. Subrata. Ya Rama, nggih Rama. Ya Rama piye? Subrata. Putraku sing bagus dhewe. Kowe tak dhawuhke marang Suminten gelem apa ora? Mboten Rama. Ora gelem. Mboten. Ora gelem. Lah ngene lho. Ngene goblok kaya iku mau. Mboten Rama, mboten. Ya. Goblok saiki. Ngono ngajak ketoprakan. Broto. Nggih Rama. Kowe kudune tak dhawuhno karo Suminten. Kowe emoh ya Broto. Kula purun Rama. Ini kok kurang terus. Ijen. Goblokem dirabekno karo Suminten kok mau Suminten ki wong ayu. Kowe ngerti apa ora? Kowe ngerti nek Suminten ayu kula gelem. Mosok wong ayu. Lho jajal ten minten. Suminten ni Ten. Suminten ki wong ayu mula aku gelem. Emoh goblok. Goblok kowe dirabekno kok mau. Suminten garwanipun Kakang Suminten. Kene ya diajeng Suminten. Terusno kowe. Kakang Subrata wis banget tresnane marang kowe Suminten. Kanca matane ilang. Semono ki kula Kang Mas. Ki ku apa kok geger dhewe ana apa? Piye kok mangetekmu? Aku gelem kok Rama. Rama, aku gelem kok rapi. Kowe gelem? Gelem tenan? Iya. Kowe gelem tenan? Gelem atek pembuat tutuk Lah iki Suminten ning ngene. Ndi? Aduh. Iki kok ya wong ngene Dik tak kandhani. Iya. Wong dirabekno kok nganti moh ki tegese ki kleru. Kok klerune manggon ndi to? Lah Suminten sangare ngene kok emoh. Atek kowe dadi melok-melok Lah kok gelem ora tak jawabno Suminten? Gelem. Asep. Wis kena aku. Rama. Kula sampun purun Rama. Purun tenan? Purun tenan nggih? Gelem. Ayo monggo Mbah, minggah panggung Mbah. Sapa? Lah niku Mbah wakilipun. Kuwi kok. Lho iki wis tapek aku kok. Awakmu ora nolak ta Suminten? Anjen mboten to. Ya Allah. Oh. Rasane atiku koyo kesiram banyu es diajeng. Tekan bojo yo matane ilang. Lha iki bojomu to? Ora. Aja nesu to. Iki bojomu tenan. Gak bojo tek ono dapure ya. Gelem aku gelem. Karo bojo, kowe wis disiak-siakno karo temon. Kowe mau wis dielek-elek karo bojomu ning nguri. Dielek-elek kaya ngene. Temon iku lho, paribasane kowe dielek-elek. Goleki anakem kowe. Nangis. Iki bapak tangisan iki kaya. Jare mang yo gendong. Jare mang yo gendong. Malah nangis anake wong iki piye to iki kaya. Mang jare yo gendong. Tak sangoni yo. Mimi. Iki kaya.
rasa gegeran. Ngene lho, Dik. Apa? Cerita Subroto iku ceritane dijodhokno ning Tapimo. Iku ora sing asli. Iya. Lah iki niki lakon-lakon. Lah tek emang gak omong ngono, mbok tutuki ndasku. Kowe iki dadi wong pinter iki aja nganti minteri kancane. Dadi wong pinter ditularno kepinterane. Iya, Mas. Ngono lho, Dik. Iki ngene Mas Temon, ndek wonten sunan saking Bapak Podang Kuning. Podang Kuning, nggih. Diaturke Podang Kuning ugi kanthi miyak sepine swasana kang regaken. Pripun? Lho ngaleh, Jenengan mau persone Podang Kuning kok. oh lali yo Pak mau. Oh sesedeman. Oh nggih. Sak bawane. Iya, sak bawane Pak. Nggih. Anu tintingane, Pak. Iso. Nggih, tintingane. Nano nano. Wiwitane Subroto. apa Pak tak krewat? Krewat. Handere sang Nek ape bawa cangkemmu cocokno karo gong. iya gen jongor lambemu Pasno nadane ngene lho. ya tak baleni Nano nano nono ninu wiwitane handere sang peke priya bagus kang ngolah budaya ngene iki tok bayaran lho masane. Iya. Nano nano. Sowan menyang kota gede aduh ayo gentenan Gentenan. iya wong kesenapane duwe Ndara terus kayung yo. kene suminten Pripun Kang? aku wis hah kok ngono lho kowe terus ae Selendang kuning. selendang kuning Kang saking oke swara kurang permohono ning wasesan ngungro hangrurung marang bendara Ya, Ceng. atelek saipun panjenengan. atelek Lho iki bojomu sing ngetek lho aku lho. ngono Diajeng garwanipun Kakang wong ayu. Awakmu nyanding bebrayan karo Kakang, awakmu tak jak ref. pek ngono oh nanti pek ngono Ana nek nesunan iki ya. ora nesu sapa Iki kok ya umpama awakmu dadi bojone Kakang tak jak refreshing ning gone luar negeri wong ayu, tak jak nginep ning gone hotel sing regane larang ana kolam renange sing kasure empuk mentul-mentul. Makeme pizza, makeme ayam goreng, makeme minume jus anggur. wong Nek lanang gelem lho dadi wong lanang bojo. ini lho ora eling utange BRI pirang-pirang ngomongin ngono lho Kaya ra. Iki gak ya. Apa? Lah awakmu piye nek dadi bojone iki? kowe nek wis dadi bojoku kowe nek gelem tak pek bojone kowe bakal tak jak mangan berdua wis angger ana wong ndek gawe ayo do dicegat dalan
Ayo njaluk berkate dipangan wong loro, Dik. Wis rumangsa awak dhewe sarang beo. Alamak. Nek kowe pengen jalan-jalan kok wong goblok golek sopir pribadi ora sah ana supire, Dik. Terus pripun, Mas? Gandul truk. Sing penting kan disupiri. Ah, kere. Masa te bojo dijak gandol-gandol ya, Mas. Tok endi mang iki? Ada bendera iku. Selendang kuning kang saking oke. Rurung marang bendera. Urung tok kono piye? Nang kono kowe. Swara kurang permono ning wasesan ngungrum Hamrurung marang bendara Dyah Sulistya pijer ngencangake alis terus tresno sesideman dereke para kadang-kadang Gilar Tribudaya LST Audio AJM Multi Production selamat turun yo ya yo ya yo ayo enggak pambuka saking Bu Sinden Waranggono Luwe becik patenono yo timbang perpisahan ring dia kang Sulistya yo rek wae samodono marang kulawan garwalan paputra lewat kincang ni alismu wong rasa kang nandang rasane atiku nadyan wis lingsir yoswaku aku isih mampu ngladeni solamu apa kowe bocah nono nadyan bocah gunung katuko anri jiwa rakyat kukoro kahormataan mangkro nabu karepi injo ya Anjay Mbah Surip urip Mbak jenenge Mbah ono kutha gedhe yo yo kowe tak tukoke omah saisine kowe nyuwun apa wae yo senadyan sesideman bakal asam ayo Gilar Tribudaya
luwe becik patenono timbang perpisahan ring dia kang sulistyo Samudana marang kulawarga karwa lan putra lewat dincange alismu wong rasa kang nandang rasane adikku nadyan wis ling serius waku isih mampu ngeladeni salahmu mongko kowe bocah gunung sadyan bocah gunung atuko nrimpu cimo urip ana kutha gedhe kowe tatu kowe omah saisine nyuwun apa wae senadyan seeside yo sembah matur nuwun kala wau satunggal tetembangan ugi genduk pipit wonten sesideman ugi niki tesih wonten cecala melih setunggal tetembangan serampat 88 anjing nggih monggo kanca pradangga mungkin badhe niki taman sarene dunggahke Kang Mas diaturke sing sigap Bapak Yanto jenengan meneng ae mah ngenteni wedokan mesti setara nggih serampat 88 nggih semangga ayo monggo kagem sedaya nggih ya nggih ora kadang-kadang Dilara Tribudaya LST Audio Profesional Yung Prataruna panggalapun negara kaya ngene rasane ya mas orang lagi dicampur kula kaya ngene rasane wong tresno elak ya mas ya mas ya mas rena
ning ati dadi marah Marga gendinge wolu Nadyan bunga susah aku tetep guyu prayogane aja gampang lamun nesu hatiku yo sampeyan melu sapa aku melu karo sing ngendang ning ati dadi panjang mereka pintar golek sandang pangan Nadyan bunga susah aku mau ngatap jawab jangan yen atiku kasoran Nggih, matur sembah nuwun. Iki ngene, Dik. ya mas Orjone dipenyet adik-adike gen melok metu. Ben metu. Ning iki kanggo awake dhewe mergawe dicukupi sakmene. Mengko nek dibacotno malah gak ana rampunge. Ha nggih. Wedok-wedok, Mbak Yo Tatiana. wedok iki. Wedok. Napa? Seragenan langsung nggih, Pak. Heeh. Nggih. Nganu Mas, iki karo ngentosi Niki kula aturi tapi seragenan. budaya Ha nggih. wonten wisa tresna. Piye oleh terus dhewe tak wantem sandal ndiasmu kowe engko. Lah piye? Iki lho njalo caping gunung dirancakno. Caping gunung. Oke. Nggih caping gunung. Caping gunung. Nggih. Lho nuwun sewu niki. Wolu-wolu sampun, Niki Pak. kersane wedokane medal. Mengkene diparingi tayuban malah mboten anu lah nggih to. Lah nggih. Alah kok iso. Nggih, diaturke caping gunung rancak kan? Rancak. Oke. Nggih. Karo ngenteni mbak-mbake iki. Mangga. Oke. Taman Sari, mbok pilih sampun siaga wigati. Latri jengkar saking sasana Ayo, pelanggan. dong. Monggo kasumanggaaken. Dek zaman berjuang anjur kelingan anak lanang ambiyen tak opan Iya, Dek. saiki ono ngendi Jarene wis menang keturutan sing digadang biyen nate janji aning saiki omong lali tak jagongi jago segane jago yen mendo tak sili capek gunung dudu payo sambil kita bergoyang ayo semuanya iki la opo ayo ini enggak ya syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo kene ora ilang boning padha lara lapa
buat semuanya ngaturakan wilujeng dalu ibu di zaman juang nyora kelingan anak biyen tak oteni aneng saiki apa lali carane wis semana keturutan sing digadang yen ninggal janji ning saiki apa lali Zono wasidai anak jagomi seko jagung yen mendung tak silihi caping gunung tutup payung nggih wow tasih teng mriki ya ampun ayo syukur bisa nyamang piye neh ngono kuwi gunung desa dadi rejo adene ora ilang ngene padha lara-lara Inggih satunggal tetembangan inggih matur sembah nuwun sadereng kanca dumateng sedaya mawon khususipun kadang-kadang saking bintingan ugi Bapak ingkang hambung gati matur sembah nuwun sanget mbok bilih kula Mas Temon dalah Mas Kancil anggenipun maringi pasugatan dalu menika wonten klontak-lentunipun nuwun agunging samudra panaksami nggih matur sembah nuwun Mas Kancil ayo awak dhewe padha netepi jeban ayo nggih monggo dipun lajengaken kaliyan Mbak nggih wis diurusi kene Pak De tenang iki lho lha iki sapa Nek tak gawane kabeh Mas. Aku isi